ilaha illallah wahdahu la syarikalah Rabbul Arabina was samawatil ula wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh Nabiyul Mustafa. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nuril huda wa syamsid duha wa badrid duja wa ala alihi wa ashabihi ahli tuqa wan naqa wan najah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Amma ba'd. Ulama'ana al-ajilla wa masyayikhana al-a'izza wonten ngarsanipun sagunging para alim, para bapak kiai, ibu nyai, para sesepuh bini sepuh ingkang tuhu kinabekten, ingkang kita ta'limi, kita suwuni pangestu, kita suwuni donga. Pejabat pemerintah dalam semua tingkatan bersama jajarannya, pejabat pemerintah kabupaten yang berkesempatan hadir, pejabat pemerintah kecamatan, wonten Pak Camat, Pak Danramil, Pak Kapolsek, ingkang minulya, kepala desa, tokoh-tokoh masyarakat, tamu-tamu undangan, sedaya ingkang kinurmatan, sederek panitia, ugi tim keamanan saking TNI, Polri, Linmas, sahabat-sahabat Banser, sedaya ingkang kita tresnani, para bapak, para ibu, adik-adik lan sedaya jamaah, mugi-mugi pinaringan panjang umur, sehat wa'afiyah, Islame tambah mantep, imane tambah kuat, akhlake tambah mulya, takwane tambah sempurna, ibadahe tambah istiqomah, pinaringan wilujeng selamat mulya bahagia donya akhirat. Monggo kita kanthi ikhlas maos suratul Fatihah kita hadiahaken dhateng para sesepuh, kiai-kiai kita, bunyai-bunyai kita, guru-guru kita, ulama-ulama kita ingkang sampun tinimbalan ngarsanipun Gusti Allah pindah gesang wonten ing alam barzah. Langkung-langkung tiyang sepuh kekalih kita, mbah-mbah kita, buyut-buyut kita, canggah-canggah kita, sak penginggil sedaya ahli keluarganipun, warga masyarakat Tuntang, khususipun jamaah Praguman, mugia sedaya ahli keluarga ingkang sampun sumare wonten ing alam barzah, sedaya amal bakti, amal ibadah, amal ketaatan, amal kesaenanipun dipun tampi dening Gusti Allah. Sedaya kesalahan lan dosa-dosanipun dipun ngapura dening Gusti Allah. Mugia sedaya dipun slametake saking fitnah lan azab kubur, dipun bebasake saking siksa neraka, lan sedaya mugi dipun golongake minangka dados ahli swarga. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin.
diperintah kirim donga dateng sesepuh lan keluarga ingkang sampun seda. Jawabane, yen kita sakniki tesih ten alam donya sregep kirim donga dateng sesepuh lan keluarga ingkang sampun wonten alam kubur niku benjang giliran kita seda mongko penduduk sing tesih dateng donya kathah ingkang badhe ndongaake kita. Niki kula ngangge basa Jawi kok ketingale kathah sing boten dong nggih. Wong praguman ketingale njaluk kasar-kasaran kok iki. Sampeyan nalika sik urip nang donya kok sregep ndongake wong sing wis mati niki benjang yen sampeyan mati pun siap mati napa dereng? Siape kapan? Oh ngerantos Pak Camat nggih pun mboten napa-napa. Lek Pak Camat mboten wantun tindak piyambakan kersane dikawal Kapolsek kalih dan Ramil mrikone. Mangke giliran panjenengan sik kok seda mati ngono ae wong praguman kok seda. Sapa muni bangka mau? Giliran wong praguman mati niku benjang keluarga lan masyarakat sing tasik sugeng ten alam donya kathah sing ndongake panjenengan. Nomor kalih sakniki panjenengan sregep lan ndongake sesepuh lan keluarga ingkang sampun wonten alam barzah niku benjang nalika panjenengan nyusul mriko jenengan rencanane lak arep jalan-jalan mriko to. Niku penduduk alam barzah bersukacita menyambut kedatangan panjenengan. Seneng lho putuku Sriyati lagi teko kene no. Nggih Mbah. Lah jalaranmu mati kena ngopo no? Kebledosan kompor Mbah. Pokoknya saiki sampeyan kok sregep ndongake sesepuh lan keluarga ingkang sampun ten alam kubur benjang nalika panjenengan nyusul mriko niku penduduk alam kubur sami menyambut kedatangan panjenengan dengan sukacita seneng. Lah saniki sampeyan kok wegah ndongake wong sing wis ten alam kubur apa meneh ora tahu kirim donga dateng sesepuh ora tahu ndongake keluargane sing pun kapundhut niku ketika nanti menyusul ke alam kubur sana penduduk alam kubur niku sami cuek penduduk alam kubur niku sami nyaprut. Halo ketoke kok wedi ngono sampean. Mula Kanjeng Nabi le mulangi kula sampean nek liwat tenggene alam kubur, lewatan alam kubur, lewatan pemakaman, lewatan kuburan niku dikendongake keuntungane ndongake tiyang ingkang sampun kapundhut niku jenengan pikantuk donga saking malaikat sami kalih dongane panjenengan kok ndongake tiyang sing sampun kapundhut niku malaikat ndongake panjenengan walaka mislu ma da'autahu sampean ya oleh donga padha karo donga sampean nyang wong sing wis mati. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi umpami jenengan len donga ngeten, ya Allah Gusti, kula nyuwun dhateng panjenengan, mugi-mugi sedaya dosanipun almarhum Pak Lurah panjenengan ngapura Gusti. Contoh Pak Lurah. Biasanya sing dike contoh ki disiki kok. Lu ngono kuwi panjenengan langsung didongake malaikat.
Iya Mbak Ti, mergo sampeyan ndongake lurahmu muga-muga di ngapura kabeh dosane. Iki lurahe wis mati lho ya. Sampeyan tak dongake muga-muga kabeh dosa sampeyan di ngapura Gusti Allah. Keuntungane napa? Dongane sampeyan urung karuan mandi. Ning yen dongane malaikat mesti mandi. Dongane sampeyan durung karuan diterima. Ning yen dongane malaikat mesti diterima. Paham? Jenengan dongake mbae sing sampun kapundhut niku donga jenengan urung mesti mandi, urung karuan diterima. Jenengan entuk donga saking malaikat mesti mandi, mesti diterima. Berarti dongake tiyang sing sampun kapundhut niku rugi napa bathi? Bathi mergo didongake malaikat. Paham? Lho Kanjeng Nabi lek perintah idza marartum 'alal maqabir, zaman lek kurang percados saged ditingali ten gene kitab namine At-Tajrid As-Sharih. Nek potonganmu ya ora ngira, buka-buka kitab wis ora ngira, wis ora ngira, sak lurahe ora ngira. Paling yang bukai HP, chattingan, IG-nan, TikTokan, ya ora. Wis tak kei matenge wae, Sampeyan ki neh liwat kuburan, padha ndongakne nyang penduduk alam kubur. Padha ulu'a salam nyang penduduk alam kubur. Bu, ana wong praguman lewat kuburan kok ora gelem ndongake penduduk alam kubur kono, ora gelem ulu'a salam nyang penduduk alam kubur kono. Wong praguman ora tau ngerti dron kok padha ndangak. Sing ndangak ngingeti dron tak dongake tengkengen ra iso balik. Ayu katrok. Kene pertentangan nerangke ngaji kono denger-denger ningali dron. Operator ora usah kentir dronmu, mbok incer-incer mrene tak antem degan kok dronmu. Gara-gara dronmu aku dicuekin nama jamaah. Diteruske mboten niki ngajine. Nek ana wong praguman lewat kuburan ora gelem ndongake penduduk alam kubur kono, ora gelem uluk salam nyang penduduk alam kubur kono, mongko penduduk alam kubur padha nesu, padha tangi terus ngomong ngene, tiroke sing ora melu niroke cepet nyusul nyang kuburan. Piye leh ngomong penduduk alam kubur mergo nesu. Waihakum bareng. Waihakum fantawiru sa'atakum. Hei wong praguman sing liwat kene, cilaka sira, titenono besok yen sira wis bongko. Ngono kok, waihakum, celaka kamu lewat sini nggak mau mendoakan, nggak mau salam, nguncluk wae. Fantawiru sa'atakum, titenono suk nek sliramu wis nyusul mrene, awas. Ngono. Tapi nek ana wong praguman lewat kuburan kok gelem ndongake terus gelem uluk salam, kabeh penduduk alam kubur kono padha ngomong marhaban, bareng marhaban wa ahlan bikum, salamun alaikum. Hei wong Bojonegoro,
matur suwun aku didongake salammu tak terima selamat datang selamat jalan Abah Hamzah semoga selalu dalam keselamatan dan kasih sayang Allah. Lho ngoten niku para sahabat terus tanglet Kanjeng Nabi wong lewat kuburan kok diken ndongake diken uluk salam ten ahli kubur niku hal hum yasmaun wa hal hum yujibun, apakah mereka semua mendengar, apakah mereka semua menjawab? Terus Kanjeng Nabi dawuh na'am, iya hum yasmaun, mereka semua mendengar, wa hum yujibun, mereka semua menjawab, walakinnakum la tasmaun, akan tetapi kalian tidak mendengar jawabannya. Andaikan kalian mendengar jawabannya ya ora trimo mayu ya ndom ndoprok ning kono kepuyuh-puyuh. Cobi ana wong pragoman lewat kuburan terus kayak ngene uluk salam, assalamualaikum ya ahlal kubur antum salafun, terus do tangi jawabi waalaikumsalam mbak mampir. Piye nek ditawani kan mampir ngoten niku. Kepireng karena pendengaran orang yang sudah di alam barzah jauh lebih tajam daripada pendengaran orang yang masih hidup di dunia. Mila lewat kuburan kae uluk salam pelan-pelan wae, ndak harus kenceng, ndak harus keras. Soalnya ono lho wong lewat kuburan ki lek uluk salam banter banget, assalamualaikum ya ahlal kubur, ditekoki kancane, ngopo mas kok banter banget? Lho kuburan semene mbane kok. Iki nek ora banter sing pojokan kono ora krungu. Orang yang di alam kubur itu pandangannya lebih tajam, pendengarannya lebih tajam. Allahumma sholli ala Muhammad. Terus gini, kula mantun maos kitab niku ngerti keterangan niku para jamaah. Saben lewat kuburan nggih mesti uluk salam kula. Nah, kula meh bendinten kula hampir tiap hari ngelewati kuburan. Mempancen penggawean kula wiritan, wirawiri turut ratan. Kadang sedina ketemu kuburan 3-4 mesti kula uluk salam, assalamualaikum, assalamualaikum. Ning nggih kula singkat wong kula nitih mobil nggih banter ber ngoten. Mangke nek kula lengkapi assalamualaikum daru qaumin mukminin wa inna insyaallahu bikum lahiqun antum salafuna wa nahnu bil athar. Kula kuwatir jenazah ngetutke kula arep jawabi. Wis pokoke assalamualaikum, assalamualaikum ngoten mawon. Estu kula nate nggih kondur wangsul ngaji saking Malang badhe ten Bojonegoro niki lewat Jombang kula. Dalane niku menggak-menggok nggih gronjal-gronjal ngoten. Kula tilem ten mobil, wayah gronjal melek. Kula ngingok king jendela kok ketok patok kuburan. Refleks saking kulinane, assalamualaikum kalih gayer-gayer. Lah kok terus supir kula, "Bah, niku kuburan Cina." Aku ya wis kadung nih aku. Ditekoki meleh jawabnya mboten ngoten niku, Bah. Yo jawab, "Hayya. Hayya, kowe orang salah alamat." Ha.